Halo? Apa yang? Ketemuan yuk. Apa yang? Ketemu. Nang dek? Ya, nang maku bae, wong bapaknya perintah nang rumah. Nang rumah, paling lah. Kenapa sih ya? Ya, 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 dalam mana otw, ya, oke, meluncur, banter, ya. Sini lah, bisa lah. Makan lah. Sombong amat. Assalamualaikum. Kula nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh ya, Cal. Kenapa lu, Bu? Ceramah lagi ngopi kalau ditutup, Cal. Anak kaya baratus nang kamar mika yang lagi ganti kelamin mau ngundang ya. Sep, Septi. Iya Pak, kon ngenteni sedela. Kene-kene Sep, jagong kene-kene. Karo mbak tiri Mas Pansel gue mau ngobrol apa di situ ramenya tok mengguri kayak jadi kawan buri. A few moments later. Yang kene bae ngapa nang sandingku lan jagong ben bisa jejeran. Apa ora apa-apa yang lah, pokoknya ramane, mbok temai. Ora-ora yang wis kene bae tenang bae. Kene jagong nang sandingku. Ora damai ya. Jajaran. Oke. Yus, aja kayak gue, enggak domi ramane. Ya maaf yang lah. Yang nyong harus ngomong karo jenengan penting, tapi aja kesu ya. Ngomong apa yang? Dewe kan wis pacaran ya, 3 tahun. Apa kok rapin bojo sih karo nyong? Isin lah karo tanggane dibanteng-banteng nabae. Bapaknya karo mamaknya bewis isin, darani. Jadi nyong ya kepengen bojo yang, tapi kemudian mana sih? Rundi gawean. Apa kok gelem tak kemana waktu? Masar dimani waktu tegel teman. Udah apa sih katul gelem kok. Ya wis ngene lah kulit kerjanan bae aja kelontang kelundung tok ngalor ngidul risi limandengna. Ya wis lah ngasuk ning gawe lamaran, tak kulit gawe lamaran ta ya. Jane iki padha ngobrol apa kayak tanah temen ya. Jadi urung dikenal apa ya, cang tamu ini saya kepiye dah, selalu teman. Iya Pak, yang nyontak gawe wedang disit ya. Mas Pancal, ya buat ngomong orang kowe.
Oh no. Anakku kan ayu. Mawi pirang-pirang sing aku. Orang mung siji loro. Jadi kira-kira pendapatmu kepriwe? Iya, Pak, mikir aku sekarang ya harus ngerti. Pengen bojo. Tapi kepriwane guru ndek gawean yo. Kayak gitu ya Pak, besok ini udah kawean. Nek nyosong dan udah udah kawean, ya silah set di tidak berjodoh kalau harus apa apa yang nolak. Yang ikhlas. Temenan gue ikhlas apa Mas Banjal? Ya nek kayak gue yang selaku orang tua, ya mau bisa tahu aku nang anak gue, mau kamu bilang cepat ini kawean. Jadi ya nyong orang ikhlas Pak. Itu. Ponyo saking cintane karo Septi, tapi ya kepremani, ponyo ndek gawe ya. Ya wis Pak, nek kaya gue nyong pamit. Nyong ndek panjenengane nek ndek gawe ya. Oh, alah kaya gitu kaya kenapa ditang jeneng nang Septi malah pamitan. Sep? Septi? Iya, Pak. Ki kamu masih jerar pamitan. Aku pamit disit ya. Iya yang hati-hati ya, moga baik cepat uli gawean. Wis sebulan burung uli gawean bre ya. Septi dibojokna burung ya karo wong ya. Duh. Lah semono bae lah. Assalamualaikum. Oh, Mas Pancal ini mlebu. Monggo, Binara, Mas Pancal. Ya, Pak. Sehat, Mas Pancal? Alhamdulillah, Pak, sehat. Binang sehat. Pak, aku harus ngomong ke jenengan. Bulan wingi kan nyong wis pamitan golek gawean. Tekan sebenarnya udah uli, Pak. Sedangkan jenengan wis kepengin dhe mantu. Septi ya wis kepengin bojo. Apa iki ya wis lah dijodohna karo wong liya bae apa apa-apa. Nyong ikhlas. Kok wis ikhlas temenan apa jal? Ya nek kaya gue aku selaku wong tuamu untuk aku nak kowe muka-muka sih. Cepet uli gawean, cepet uli rezeki men bisa kenang go. Golek gantinya Septi. Iya, Pak. Ikhlas lahir batin nyong. Ya wis Pak, nek iki nyong pamit disit ya. Ya wis Jal, ngarep tak tulakna. Hati-hati nang dalan.
Pak. Cuh, ki ngulit kawan temenan lah, ngulit duit ngebocok. Several months later. Halo, selamat siang. Oke, bentar ya. Bos, ada yang nungguin di lobi. Suruh masuk. Mbak, suruh masuk ya. Masuk. Jebul kowe ya. Ih, jebul kowe, Cak. Ketene ora keton mong di bae. Iya, iya, ya. Berapa lama, Dek? Ya sehat. Anu, mama sehat. Ya, ora di bae, ora keton. Nang omah bae. Masih tangan buka, ya. Iya, jebul sih. Kono sedih, bos ya. Iya, iya lah, pasti kan. Nang kono malam malah ketemu tapi diteplak kok. Iya tak bisa. Dipandeng-pandeng nak. Bapaknya karo ramane, Be. Eh, kok bapak? Ini. Ya. Langsung mah. Langsung mah. Ya, request mau. Ya, apa? Ya, mesra. Ya, mesra. Iya, sayang. Iya, sayang. Iya, sayang. Sejuk, mas. Jelur, cici. Oke. Cici. Bro, lu. Cep. Permisi. Kemenang baik kan, orang satu.